Haddatsana Mahmud bin Ghailan, haddatsana Waqi'un, haddatsana Mis'arun an Abi Syahrata. An Abi Syahrata Jami ibni Shaddadin. Anil Mughirah ibni Abdillah. Anil Mughirah ibni Syu'bah qala. Jawuh sinten? Mughirah. Diftu mertamu sapa ingsun. Mertamu sapa ingsun ma'a Rasulillah sertane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mughirah mertamu kalih Kanjeng Nabi. Mertamu ten sinten fi baiti Doba'ah binti Zubair. Ibni Abdul Muthalib. Jadi Di'fah putrine Zubair. Zubair niku putrane Abdul Muthalib. Berarti Zubair niku pamane Kanjeng Nabi. Di'fah niku berarti sepupu. Kanjeng Nabi dolan kalih Mughirah. Data lailatin ing dalam salah sijine wengi fa'utiya mongko den suguhi. Sinten sing disuguhi? Kanjeng Nabi tegese karo Mughirah. Bijambin kelawan daging iga maswiyin kang den bakar, kang den panggang. Suma akhoda mongko kari-kari ngalap sinten Kanjeng Nabi as-safrata ing gaman lading. Faja'ala mongko ndadekake sinten Kanjeng Nabi yahuzzu iku ngene iki apa diketok-ketoki ngene iki lho di kok disuwir-suwiri to di apa ngono iki. Iku dicacah-cacah, iku nyacah-nyacah sinten Kanjeng Nabi. Fahazza mongko bagi-bagi Kanjeng Nabi limarang ing sun biha kelawan ngene fahazza mongko ngene maksudnya bagi limarang ingsun biha kelawan safroh minhu saking daging tegese bagi cacahan kuwi mau ya. Cacahane dibagi. Dugi mrikulen minhu saking daging. Lho, niki Kanjeng Nabi dolan kali penderek misalnya Kanjeng Nabi kali penderek Mughirah kan derekke. Terus disuguhi. Ternyata suguhane gede-gede. Tuan rumahnya ora pengerten, ora dicacah-cacahke. Lho akhirnya Kanjeng Nabi kan nyacahke. Tegese ngeten. Awak dhewe misal kula misale nderekke Kiai Ponsen. Ya, Kiai Ponsen ame wah pengajian akbar ten pundi. Kula derekke. Keranten Kiai Ponsen nyontoh Kanjeng Nabi. Tuan rumahnya kan mboten pengerten, wong prasmanan kon mundhut piyambak. Ya ana sanate. Disuguhi, dipundhutke ya wonten sanate. Tuan rumah niku nek niki berarti tuan rumah prasmanan. Kanjeng Nabi langsung mundhut ke kanggo penderek. Aku lho nderekke Mbaye Ponsen. Mbaye Ponsen akhirnya langsung mundhut ke segone. Diparingke ten kene kula ten kene sinten penderek ndereke diparingke. Lha kuwi sanate wonten ngoten niku. Ning yo aja terusan. Mulane akhirnya napa? Fahazali biha minhu. Mughirah kan bingung. Pengen ngrebut, tapi Kanjeng Nabi wis gak usah, iki wis dadi kok. Nah, ngoten niku. Yo wonten riwayat yang lain. Anas bin Malik. Ibnu Umar. Wonten riwayat yang lain Ibnu Umar. Sadurunge Kanjeng Nabi nyacah-nyacahke daging, Ibnu Umar pun gagenan riyen nyacahke rumiyin. Nah, disisian. Dadi kuwi kabeh wonten sanate. Oh, ngaji niku sing penting kan dilakoni. Kadang durung ngerti kitabe tapi wis ngerti lakune. Yuk baru iki ternyata ana dalile ngene. Kadang ngaji niku ngerti kitabe riyen nembe dilampahi. Nah, ngoten kuwi. Ngoten. Mulane nderekke Mbaye Ponsen niku masyaallah pokoke. Allah.
Nah, berarti asam goreng. Dadi nek ana kiai kok gemang, maksudnya nyuwun sewu, njaluk diladeni terus, ora tau ngladeni, isin nek ngladeni. Sungkan, wah berarti ngertine mung hadis setunggal. Durung ngerti nek jeneng Nabi pun ngladen. Bahkan ten kene sing winginane, jeneng Nabi nderek motong-motong bawang ten kene daleme ngewangi masak garwane. Lah ngono kok ana kiai misale, wah aku ki tugasku mau ngaji, masak ya urusane bojo urusan wong wedok. Nah, berarti durung tekan hadis sing kala wingi niku. Berarti tesih napa? Tesih keren jenengan wis bar ngaji hadis sing winginane niku. Nggih masalahe ora dipraktekke ya padha. Apa meneh sing durung-durung di bojo kuwi wes angel ngapraktekke. Yo ngewangi bojone pake ngono carane. Faja Bilalun. Kola niki sinten kola niki? Mugira. Faja mongko ujug-ujug teka Bilalun sinten Bilal. Kemudian Bilal datang. Yuk dinuhu ayyuh biruhu bikurbi mawaidi iqamati sholat. Ngabarke sinten Bilal ten Kanjeng Nabi bisolati kelawan waktu sholat. Fa'alqa mongko langsung nyelehke sinten Kanjeng Nabi asyafrota ing peso ing lading wau. Oh krana wayahe mes salat meskipun beliau pun motong-motong pun dibagekke pun dibagi kok wonten adzan meh iqomah. Bahasa enten kan bikurbi iqomatis salat ditinggal wong jeneng Nabi imam. Langsung napa? Langsung salat. Lho kok salate cepet men? Lah griyane sahabat griyane Kanjeng Nabi kan ten kene apa? Emperan masjid kok. Dadine cepet. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi. Malahu taribat. Oh, bejo banget apa yadahu apa yadahu apa awake Bilal. Lah niki kiasan yadahu kan tangan nggih. Kedua tangan. Maksudnya napa? Bilal ki wong sing bejo banget. Soale napa? Sering ngabarke wektu salat marang ingsun. Dipuji kali Kanjeng Nabi. Malahu taribat yadahu. Oh, bejo banget apa yadahu awake Bilal. Kala ngucap sapa Bilal. Ora Bilal, Mughirah. Kala ngucap sapa Mughirah. Wa kana lan ana apa saribuhu apa brengose Bilal iku kot wafat teman-teman wis dawa. Lah pas waktu niku ten sarahe brengose Bilal niku pun dawa sampai iso di printer-printer ngene iki. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi lahu marang Bilal, aku suhu. Nyukura. Ngene. Aku suhu. Nyukur sapa ingsun. Hu ing brengos laka marang laka kedue sira. Laka kedue sira. Ala siwakin ing atase ukuran kayu siwak. Lah niki kayu siwak nggo kaf. Ora nyukur brengos ing atase ukuran daging panggang ora. Ojo wale-wale. Maksudnya ukuran siwak niku napa sing siwak niku kan kayu terus wonten sing lembut niku lho. Pojoke paling dhuwur kan lembut ngoten iku sing damel sikatan. Nah, ukuran brengos niku paling panjang ya ukuran sak siwak ngoten kuwi, aja dawa-dawa. Aja ngantos saged diplintir. Nek mboten saged diprinter ora masalah, penting ampun diprinter. Biasane kan wonten saged diunggahke ngene iki lho.
Nah, iku. Niku Kanjeng Nabi bendu. Kanjeng Nabi niku duka nek ngertos wonten brengos kok saged dipelintir ngeten iki. Soale napa? Menyerupai wong Yahudi. Ini tak mundur ki. Kaya lagu sing ngono ki aja. Au kusahu to nyukura sapa sira ala siwake ning ngatasé ukuran kayu siwak. Nah, faedahe nomor setunggal anan nabi la yuhibbu saribal insan ida wafa. Jadi Kanjeng Nabi niku mboten remen nek menawi brengose wong muslim niku dawa banget. Wafa niku dawane iso dipelintir-pelintir ngoten lho. Nek mung sekedar mboten saged dipelintir dawa tok ora masalah. Nomor kali faedahe napa? Khidmatul sayyid ala sahibihi. Khidmahe juragan Kanjeng Nabi kan juragan nggih sayyid utawa bendoro utawa kiai kepada santri. Ora mung santri tok sing kon khidmah, kiyaine ya kudune khidmah. Mulane dicontoni Kanjeng Nabi ngoten niku. Nomor 3. Ten mriku Mughirah dahar sareng Nabi napa mboten? Sareng kira. Nah, maka seharusnya untuk yang sohibul bait jangan membedakan antara makanan kiai dengan makanan supire misalnya atau penderek harus sama. Disamakan. Meskipun nanti mungkin pendereke krana sungkan kunjuk rodok di tempat yang berbeda tapi daharane kudu sama. Bahkan Kanjeng Nabi mawon ngladeni dan boten isin. Harus sama bagi tuan rumah. Jadi ampun yo dibedakake. Engko mbaya ini teng mriki, awakmu krana supir ana. Utawa iki kotak kok sego kotak misalnya, ampun. Jangan. Terus kanggone santri, nek dijak kiai ini dijak Kanjeng Nabi melebet dahar, kudu manut. Nek dijak wong napa Kanjeng Nabi pas ngajak, langsung derek. Senajan mangke dahare misale pisah tapi nderek melebet. Yo Nabi lenggah. Mughirah renggahe ra ditebet. Tapi begitu Kanjeng Nabi dipinarake kon dahar. Kon dahar, Kanjeng Nabi langsung nimbali Mughirah. Mboten Kanjeng Nabi melebet, lenggah, Mughirah lungguh nang pinggire. Bolo kok sahabat. Mboten.